Lek Lionel Scaloni. Kepriwe? Prewe perasaane Riko bar ketinggal 2-0 terus iso comeback 3-2 nglawan Mesir. Wah, nek perasaane sih biasa wae. Oh, biasa wae. Tapi ya ono seneng lah sedidik. Wong karang kabeh mau kowe wis tak setel. Oh, setel Riko. Wis tak setel ket awal. Nah, tapi Messi penalti ra ngegolke. Nyong kan wis muni karo Riko. Kowe kan wis tak setel. Pertama yen anu disetel wae. Mongkon nek penalti rasa digolke. Ku men fane nomor 7 kowe seneng. Wah, ragul yo mesti beli ngono. Oh, ngono. Terus nyong ngomong karo bocah-bocah. Babak pertama ra usah ngegolke. Nek babak loro habiskan. Ngono ta. Ngono strategine Riko ya. Wah, iya. Men kowe fane nomor 7 kowe pating dredep. Terus untuk kedepane nganggo tim Argentina, Riko arep kepriwe? Nggo kedepane tim Argentina sih ora ana apa-apa, ora ana persiapan apa-apa. Paling ngukur nunggoni kowe lah omongan saka fans nomor 7 kowe ya. Apa kowe? Anak kesayangan FIFA, settingan, bayar wasit, ngono wae nyong ngukur nunggoni kowe tok. Oh, ngono ta Lek. Oke, matur suwun Lek Lionel Scaloni. Monggo. Nyong lagi luru tukang pijet. Oh, arep pijet. Nggih, monggo. Yo. Matur suwun.